kacau kuyo kuyo kalah jodoh muka kaya dikebul para dewa dewi pada bilungan goro-goro wajik lalu kakang mukul menikah miturut palakurani pun abdi jingkoro bolo iwah banyu kotoro wonten ing sukuning arep dijawur dipawonten titah ingkang badhe minggah dhateng tapan kepanasan kuwi katine opo aji kuwi gantosipun banji nyuwun widodari matasane widodari badhari srimito lagi nyuwasanipun kalendra saking kene Gusti Prabu lho yen kaya mengkono ora kena supaya itu hati-hati aja kan kita mau dalam ini ini kemarin ibu kakang buku dan kakas buku melosak dulu ini ke disi hati tahu gak main depan kepanasan ayo di propagi konek sprit gunung jamur dipo ketak no poro lah yuk durang dulu dulu ini biasa agak tahu kakang kok mesti nganggung gerlem
kon marang aku Bathara Citra Sena aku. Oh Sena sing kuwi. Sena. Sena. Balik sliramu sapa titah? Dewa iku jere wis rusak durunge winara. Kok takon iki yo apa karepmu? Tapi barate wong cangkriman ora kena batang dhisik. Oh ya. Takon marang aku iki patih saka Ngiling Wesi aku patih perang bakat. Bakatku pancen perang. Patih perang bakat kang nduri. Takon marang seliraku. Kok seliraku? Awake dhewe di selira-seliraku. Ya. Aku jenengku Raden Mandangkungan. Mandangkungan. Balangmu akeh banget. Ya iki sedulurku kabeh hadiah-hadiah kabeh kae sampai tekan sing iso-iso do biru-biru kae. Kae rawani perang kae. Ora bakat perang. Sedyamu apa munggah ana ing Suralaya? Ngemban dawuhing Sinuhun Prabu ing Ngiling Wesi. Aku kini ngelamar Dewi Sri Migelati. Ngelamar? Apa sih ramora kulak marmat dulu parungon? Ujaring bakul sambiworo. Iya tak? Orang bakul sinambiworo. Bakul sambiworo. Warto binandungin karno. Titir kan tinatar, tutur kan tinular. Pateh men kesuwen. Saiki iki aja dawa-dawa ngono ki anggere kedawan daya wis lak dominan. Selingamu mek ngerti nek aku ki jane sugih Purwokanthi. Tunggal omah yo. Abrak kaya ngono ha pamelke. Wis ora jaman bubare. Ya. Sekarang bakal jaluk Dewi Sri Widawati. Sri Widawati ngono sengkrani pikulun ratune nyerak nyawa sekalir. Kowe ngerti pikulun ratune nyerak nyawa sekalir. Kene ora enek kok. Lah ngendi? Nang kene iki wayange. Ya men nang kene iki sak sono sing enek. Kalau isi iki ra duwe, ra duwe isi. Duwe duwe duwe. Kampus te. Kampus. Isi kampus te. Kampus teh wisut sengkeraning dewa baliyo wae jaluka widodari liyane si Heneng sapa la kae milio kae moh yen ora Widodari moh Widodari pangidame Kanjeng Prameswari Dewi Basundari yen kowe nekat apa ora wedi marang wasesaning dewa aku gak wedi karo wasesaning dewa. Mbak sembadani budi tak rambung wani karo dewa siram apa musim tak wedeni lho ora gelem mundur ketibane pepe Bathara Citra godhongan sumyur pandamu tepandang. Thank you.
shoot.